mati. Ngono lho. Nah kan maaf, nggak ada jaminan. Nggak ada yang bisa menjamin, siapapun nggak bisa menjamin kalau matine apik. Rumangsane sampean lek wis kiai ngene iki terus jaminan matine apik ngono. Ora trimo yo men medun to. Lho kok tingkate kiai ono sing tingkate wali dijabut kewaliane matine kafir ono kok. Kok maneh trimo kiai ora patek jelas. Lih. Kiai ora jaminan matine apik, apa meneh bupati. Lha rumangsamu nek wis ustad, kiai, tukang ceramah, jaminan matine apik ngono. Lha wong kiai iki ya tau apik tau elek. Lah nek matine pas nglakoni elek, ayo naudzubillah. Kabeh ki ana apike ana eleke. Ngono lho. Niki asmane PCNU Mbah Yai sinten asmane? Mbah Yai? Nah, Mbah Yai Srianto niki wis jelas ketua PCNU to. Niki wong sae napa sae? Sae napa awon? Awon napa sae? Sae napa sae? Alhamdulillah matur suwun paseksenipun. Berarti almarhum menika piantun sae. Sanajengipun monggo jenazah menika dipun bidhalaken dhateng makbaroh. Tapi sak sae-saene Mbah Yai Srianto ini mesti ana eleke kok, nggih napa mboten? Loh, setiap orang baik pasti punya masa lalu yang ada buruknya, dan setiap orang buruk ada harapan untuk memiliki masa depan yang baik. Catat itu. Kowe keplok ya apa yang ngerti artine kowe? Wong ora ngerti artine kok gayane keplok. Kowe rungokke sik tak terangke. Engko gawean status engko. Direkam karo anggota dewan iki. Setiap orang baik pasti punya masa lalu yang ada buruknya, dan setiap orang buruk ada harapan untuk memiliki masa depan yang baik. Rawahu Abah Anzah. Kowe nek tak jelasno ringkes-ringkese ngene, setiap orang baik pasti punya masa lalu yang ada buruknya. Setiap orang baik itu pasti dulu pernah buruk, pernah jelek. Maka jangan merasa diri kita selalu baik, karena kita nggak tahu kalau suatu saat kita akan berubah menjadi jelek. Dan ketika melihat orang yang sepertinya jelek, jangan dijelek-jelekin, jangan dipandang rendah. Kita nggak pernah tahu kalau suatu saat dia akan berubah menjadi jauh lebih baik daripada kita. Ora keplok, moh telat, moh ayu oon. Anyel aku ngene iki. Nggih, iki tak jelasno neh ngene. Wis to ngene lho sayang, ngrungokne. Loh, lah aku kesini tuh ya karena aku sayang sama kamu. Lah kalau aku nggak sayang kamu ya nggak mungkin lah tak bela-belain malam-malam aku kesini. Setiap orang baik pasti punya masa lalu yang ada buruknya. Saya yakin Pak Bupati ini orang baik. Kalau nggak orang baik ya nggak mungkin dipilih oleh mayoritas masyarakat Kabupaten Sragen. Pasti beliau orang baik. Tapi sebaik-baiknya Pak Bupati pasti dulu punya masa lalu yang ada buruknya. Pasti itu pernah mengecewakan seseorang, padahal sudah diberi janji-janji manis tapi ditinggalkan. Yang dilo wong pancene fakta. Maaf ketua tim penggerak PKK, itu masa lalu. Aku tahu riwayatnya. Tuh, ya memang jodohnya sama beliau kok. Gitu loh. Engko tekan omah ra usah tukaran. Duh,
Nggih. Terus jenengan yo ora usah kate nyari-nyari engko sapa to masa lalune bapak i sapa, masa lalune wis kenal. Lho malah wis kenal. Malah lho. Lah itu juga bukan hanya Pak Bupati. Sebelah iki yo iya iki. Iki malah akeh iki. Rayuane maut plus rayuan terminal plus rayuan gombal. Ini pinggire iki sing jajasan iki akeh mbiyen. Kok iso padha sing ceramah ki omonganmu ki kok bener modele. Loh. Setiap orang baik pasti dulu pernah jelek kecuali Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek Kanjeng Nabi lurus apike, enggak pernah jelek, enggak ada jeleknya sama sekali. Kiai, iki wis diceluk kiai apik ngono, terus ora tau elek ngono. Biyen pas mondok, iki no warunge pondok njukuk gedang goreng 5 bayar 3. Ya iki wonge. Ya pas kok. Riwayate ana kok. Makanya kita itu ketika mau ya kerentek arep nglakoni elek dikongkon nangen-nangen. Awak dhewe engko pas gek nglakoni elek terus mati nang piye ngono lho ben ora sida. Enggak ada jaminan kalau kita nanti matine mati apik. Cuma Kanjeng Nabi maringi resep supaya sukku matine husnul khotimah, supaya sukku matine apik. Apa resepnya? Hidup ini kulinakanlah. Alah wis kadung. Kulinakanlah melakukan kebaikan. Bahasa Seragen kok bahasa ndi? Wong niku nek uripe kulino apik, engko matine mati apik. Lah nek uripe kulino elek, matine mati elek. Kuwi Kanjeng Nabi lho sing maringi resep. Yamutun nasu ala ma'asyu wa yub'atsuna ala ma matu. Wong kuwi sok matine tergantung kulinane nalika urip. Nek uripe kulino apik, matine mati apik. Lah nek uripe kulino elek, matine ya mati. Pancene asli niku. Wong iki karek kulinane kok. Wong iki nek kulino zikir, kaget sak kaget ya metu zikire. Mergo atine kebak zikir. Wahing ya alhamdulillah. Lah nek atine kosong, ya ora metu zikire. Wahing cuma didawake tok. Mergo atine kosong teko zikir. Ana sing mau dibanterne tok. Malah enek sing wahinge ki aneh. Tahu. Bakso. Kuwi berarti isine ati departemen perbadokan. Wis kulinane ngono kuwi. Nih. Wong nek kulino zikir atine kebak zikir, mlaku nang kesandung jedet innalillahi astagfirullah ya Allah. Ngono. Ana wong kesandung jedet sing metu malah kebun binatang kok. Kewan sikil papat iso metu kabeh. Wong kok kulino zikir, kaget sak kaget ya metu zikire. Misale yo mangan yo nyekeli sendok nang ceblok sendoke klunting ngono. Ya Allah. Lah kok ceblok to sendoke diumbah. Ya Allah. Duwe jemuran pakaian ya, pemean wis meh garing, hampir garing. Lali urung dintas. Lah kok udan karo gruduk-gruduk. Ya Allah. Lah kok lali ora tak entas ki meng. Lah yo tengeng ngene iki nek ra diumbah neh ya Allah. Lu suwe ora petuk karo koncone, kanca lawas. Nek petuk ndadak iso gabruk-gabrukan kabyuk-kabyukan kae. Ya Allah, Mbak. Jarene sampean saiki dadi DPR ya, Mbak ya. Lah kok lemune ngene, Mbak sampean, Mbak? Ora pas ya ora diomongno kok. Iki isuk wayah mati. Lho mati niku kaget. Roh ditarik niku kaget. Mergo ndekne kulino zikir, begitu roh ditarik set ya Allah.
Lah nek ngono tenan janjine Allah, ana jali suman dzakaroni, aku selalu ngancani, aku selalu ndampingi wong sing zikir nyebut asmaku. Wong mati kok Allah tek disambut langsung karo Gusti Allah. Allah sendiri sing nyambut. Iki biasa diwaca sing imam-imam tahlil niku. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wahai jiwa yang tentram, hei wong apik, wong apik, hei wong pojok, wong apik, wong apik, wong pojok, wong apik. Kene baliyo nyang pangeranmu, yo aku iki pangeranmu. Kembalilah kepada Tuhanmu dalam keadaan ridho dan diridhoi. Masuklah kamu ke dalam jamaah hamba-hambaku dan silahkan kamu masuk ke dalam surgaku. Dilebokno swarga. Dilebokno Pak, gak mlebu dhewe. Penak endi to Pak? Dilebokno karo mlebu dhewe penak endi Pak? Penak endi? Ya penak dilebokno. Lih, dilebokno ki terhormat. Nek mlebu dhewe ora terhormat. Astagfirullah, pikirane aja aneh-aneh to. Kaya ana acara ngene iki lho, wong teko kok dilebokno, mesti wong terhormat iki, dikawal. Loh. Kok dilebokno kok terus digelek ning nggon sing penak ana suguhane, entuk degan, entuk kopi, entuk jeruk, entuk anggur, mergo dilebokno. Lah nek mlebu dhewe, sapa sing ngawal ya kluyur ndoprok ngono kuwi. Nglungguhe grogalan, sesek-sesekan, mambu kelek kecut, mambu entut celengut-celengut. Penak dilebokno. Dilebokno ki urung mlebu wis dibukakno. Nggih. Lah nek mlebu dhewe iki ora dibukakno maksa-maksa. Kowe aja mancing-mancing pikiranku kae. Namun ning omahe wong kuwi lho, namun ning omahe wong. Kuwi nek dilebokno urung mlebu wis dibukakno wisan. Monggo ngono. Lah nek mlebu dhewe iki ora dibukakno nyongkel-nyongkel lawang. Ngono lho, penak dilebokno. Dilebokno ki sing dileboni ya seneng. Wis mbuh karepmu. Lah nek mlebu dhewe sing dileboni kadang ora seneng. Kowe namun ning omahe wong kuwi lho. Kapan dilebokno ki tamu sing di omah ya seneng kok. Sepurane aja mangkel wong pojoki ketoke sok mben nek sida nang swarga iki ketoke kok mlebu-mlebu dhewe. Kluyur wis ora patek duwe isin ngono. Sapa ngomong sing penting mlebu? Lha terus piye Pak sing penting mlebu ki? Ya dilebokno kuwi terhormat. Kuwi nek ahli zikir kae. Lho ki pancene dilebokno. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Wong-wong takwa kae digiring ning swarga berbondong-bondong kae. Sambut disubya-subya karo malaikat kaya juara ngono. Ngono lho. Kaya iki bare entuk penghargaan kae, entuk piala kae. Subya-subya ora karo-karuan ngono kae. Hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun 'alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Silahkan, selamat datang, selamat berbahagia selamanya. Silahkan masuk ke surga, silahkan masuk ke surga. Ngono terhormat. Lah wong niku nek ora kulino zikir, ra iso Bu kon ngono. Mangan ya nyekeli sendok nang ceblok, klunting ngono. Sendok apa ngene iki dicekeli kok ucul ngene iki. Nyalahno sendok, duwe pemean kae lho, wis meh garing nang lali. Urung dientas lah kok kodanan grutuk. Udan ora kandha-kandha. Iso nyalahno udane kok. Lho nek putune teko kluyur-kluyur ngono ya. Putune ngono. Iki sampeyan nyawa dijabut tek.
Lah nek ngono tenan sing teko sapa nek gak mak lampir? Wong dianggep jamaahe. Ya langsung mak lampir sing nyambut. Ngono. Wong iki karek kulinane to, Bu. Kowe iki ra melok urun mbok rasah cerewet. Karek ngrungokno kene iki wis 3 dina rong mulih kok. Iki karuan kok tambahane kok bupati pira ya rong cetha. Wong niku alah ra ditambahi pengen tak dongakno. Tak dongakno apik. Dulurku iki tak dongakno apik. Ngene. Wong ini nek wis padha apike niku ya sedulur, Bu. Pun ngeten. Sing cair ilermu iki apa piye? Iki wayahe wong ngaji kok iso mbahas cair-cair. Wes ngene sayang. Lek wong niku nek kulino zikir kok sampai lara ki ya zikir. Kemulan kae ngrugu ya metu zikire kok. Allah. Allah. Astagfirullah. Ya Allah. Subhanallah. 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 Ini rakulino yo mek ngrugut tok. Kaya wedhus kuyuan ngono model. Rakulino sampai keluargane nesu-nesu nyebut to nyebut. Ya ora iso tambah buanter. Keluargane ngamuk langsung tapuk lampene. Nyebut. Lagi gelem but. Umanyan ra kulino. Wong iki karek kulinane. Hoi. Wong iki nek kulino zikir, mbok dituki setrum afdhalul dzikri fa'lam annahu ya muni la ilaha illallah la ilaha illallah. Lah nek ra kulino dijak tahlilan karo kiai ini afdhalul dzikri fa'lam annahu Allah. Umpamane ra kulino. Wong nek kulino istighfar tuki setrum astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara ya muni astaghfirullah hal azim astaghfirullah hal azim astaghfirullah hal azim ora kulino ya mangan ya kae lho kae ketimbang mangan lho wong kene lek ceramah petentengan ra karuan kok kono nya ayu ngragas lho wong kene iki ngempet lesu kek mang malah dipameri. Ya pengen kok. Aku apa mangan ya isin. Engko masih mam bar iki. Wes, lho wong niku nek kulino zikir uncali tasbih otomatis muter kok wer. Sulastri wer. Sumiati wer. Sunarti wer. Sugiyarti wer. Sulika wer. Supiah ngono. Uang iki kok kulino jamaah subuh. Kulino jamaah subuh. Nembe kepireng tarhim. Nembe kepireng assalatu wassalamu alaik ya imam al-mujahidin. Ora usah dirasani suarane penak, ora usah dirasani. Ya ora penak ya ora laris lambemu. Assalatu wassalamu alaik ya nasiral huda. Ini wong kulino jamaah subuh ya cerekal kok ngono. Lah nek ra kulino as-salatu khairum minan naum malah kelon no. Kok iso pengalaman gile
Astagfirullahaladzim. Wong pojok, wong pojok. Hancur tenan. Lah kok iso alah Pak kok ndelok jamahe piye jere? Rumangsane ra katok apa piye ngene iki? Wis mulane jangan takut sing banter. Jangan takut. Jangan cari. Aja resek dadi wong jenenge cari mati. Jangan lupakan. Selalu ingat. Selalu siap. Kula sampeyan dikongkon eling mati faksiru dzikra hadimil ladzat sing akeh awakmu lek eling perkara sing iso mutus macam-macam kelezatan. Apa kuwi? Kematian. Ngono. Bapak Ibu, wong kuwi janji eling mati, insyaallah ora nakal. Asli. Nyapa wong kok nglakoni maksiat, nyapa wong kok nganti dosa, ora eling mati. Janji eling mati apa nakal yo ora sida. Pengen mendem lho jenenge botol iki. Wis tutupe wis dibuka. Ciu, mangkane diarani ciu kuwi. Kapan tutupe dicukit kae suarane ciu ngono kuwi. Kok pengalaman. Lho pancene suarane ngono tenan kok ciu kae. Wis karek nenggak lho terus eling, iki engko aku neng pas neng mati ngono ndahne, yakin ra sida. Lah anane terus kaya mergo ra eling mati. Wong sampai dosa sampai maksiat mergo ra eling mati. Eling mati ra ngira. Ape nyolong kok eling mati. Ra sida. Ra sida. Mulane wong sing do korupsi kae ra eling mati kae. Wong enak kono wis ana gone tahanan KPK kono. Apa kok ngelirik-ngelirik? Aku ngelingno kok. Aja sampe seragen ngono lho. Wong nganti korupsi ki mergo ra eling mati. Nek eling mati ra ngira, mulane ra ono wong ape korupsi kok leren istighosah dhisik ora enek. Nggih. Lah ngopo wong ape mati kok dibela-belani ngono? Entuk dhuwit akeh terus arep dienggo apa wong mati ya ora digawa. Bekul helm kae lho, helme sak pirang-pirang mati ya ora helman. Lho kok nek wis dhuwitmu akeh HP opo jal, nek wis dhuwitmu akeh HP opo? Mangan ya padha sak piringe karo wong sing dhuwite saithik. Apa nek sing dhuwite saithik mangan nganggo sendok, sing dhuwite akeh lek mangan nganggo sekrop ngono. Ngono dibelani nyolong-nyolong, dibelani korupsi-korupsi. Lih, wong kok sampai zina kae? Ya mergo ra eling mati. Nek eling mati ra ngira. Jal, sijine wis jebablas, sijine siap kae. Mung gari metingkring lho terus aku iki ngono pas metingkring mati gek nyawa dijabut karo malaikat Israel. Ndahne sesuk langsung nang medsos gempar kae. Seorang warga dusun pojok mati metingkring. Ya viral sa Indonesia Raya. Mergo ra eling mati mulane petingkring mergo ra eling. Lan ora ana wong ape zina kok leren tawasul dhisik. Sebelum kita melakukan proses perpetingkringan ini, mari sama-sama kita membaca suratul Fatihah. Mudah-mudahan petingkringan ini diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya dijejeg malaikat ya cangkemmu. Ngapunten nggih kula ngomong cangkem-cangkem ngapunten. Nek cara nggen kula wis biasa lambene wong nggen kula ngoten niku kasar-kasar. Nek mriki kan halus, lek ngarani kan cocot cara kene ya. Ya Allah, mulane ngeten Bu. Supaya astagfirullahaladzim. Pak Bupati niku benjing ngantor. Tugasnya kathah. Kok iso libur? Pak Bupati ki mboten enten libure demi untuk warga Kabupaten Seragen, mboten enten libure. Supaya eling mati kae, eling ora sampean resepe kae. Ngene resepe supaya selalu eling mati kae. Resepe ngene.
jadikan dunia di tanganmu, jadikan akhirat di hatimu, dan jadikan kematian di pelupuk matamu. Sapa ngomong matamu dhewe? Iki bahasa Indonesia ya sayang. Mosok ben sopan diganti di pelupuk bokongmu ngono. Ini bahasa Indonesia kok. Jadikan dunia di tanganmu, jadikan akhirat di hatimu, jadikan dunia di pelupuk. Aku lagi iki lho di mata-matake wong sakmene akeh iki. Maksudnya ngene ya. Jadikan dunia di tanganmu. Dunia itu cukup taruh di tangan. Lah kalau ditaruh di tangan kan yo, wong namanya tangan lo seberapa toh? Ditumpuk-tumpuk terus, yo ndak muat. Kelumpuknya terus, yo ndak kamot. Wong cuma di tangan. Artinya gak emanan. Menjadikan dunia hanya di tangan nih gak emanan. Begitu nompo culno, begitu nrimo wenehno. Ngono lho. Paham napa mboten niki maksudnya? Jangan masukkan ke hati. Karena kalau dunia dimasukkan ke hati, berapapun kurang. Hati manusia ini luas. Apa wae dilebokne ati niki kamot. Maka dunia cukup taruh di tangan. Kalau hanya taruh di tangan, ya gak emanan. Ditumpuk-tumpuk terus, ra kamot. Kelumpukne terus, ora kuat wong tangan tok. Moga-moga paham. Paham nggih? Maksudnya dikongkon dadi wong lomo, bukan berarti ora oleh ndek dhuwit. Bukan berarti terus ora entuk duwe donya, oleh. Tapi nek wis entuk donya kuwi aja dilebokke ati. Cukup nonggone tangan. Salah satu doane Sayyidina Abu Bakar Siddiq, Allahumma ja'alid dunya fi aidina wa la taj'alid dunya fi qulubina. Ya Allah, jadikan dunia ini cukup di tanganku ya Allah. Jadikan dunia itu cukup di tanganku saja. Jangan kau masukkan dunia di hatiku. Mulane Abu Bakar Siddiq niku sugih. Tapi ora iman. Kenapa? Oh, dunia hanya di tangan. No. Ketika sahabat-sahabat ngumpul yang di situ ada juga Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Rasulullah datang. Rasulullah cerita, wahai sahabat-sahabatku, di sana ada seorang budak namanya Bilal. Dia sudah masuk Islam. Dia sekarang sedang disiksa oleh majikannya. Abu Bakar Siddiq peka. Kanjeng Nabi cerita ngoten niku. Oh, berarti ini perintah dari Rasulullah untuk membebaskan Bilal, untuk memerdekakan Bilal. Abu Bakar Siddiq langsung pulang, ambil duit, didatangi itu Bilal yang sedang disiksa oleh majikannya. Di padang pasir yang terhampar luas, atas panas matahari yang membakar, bawah pasir yang menyengat, ditelentangkan dan dijeret. Apa dijereti itu ya? Ya dijereti, jereti watu, ndak karu-karuan. Langsung sama Abu Bakar Siddiq ditebus itu Bilal, dibebaskan, dimerdekakan. Ora iman karo donya. Cobi misalnya wong pojok kene diaturi, wahai warga masyarakat pojok, di RT sana sedang ada TPQ dan madrasah diniyah yang dibangun, kekurangan dana. Piye reaksine wong pojok? Paling ya mau oh. Wahai anggota dewan yang terhormat, di dapilnya jenengan itu masih ada jalan yang geronjal-geronjal, jeglong-jeglong. Padahal dulu pas kampanye janjinya mau dibangun. Ora peka. Mono. Halo? Ya Allah. Pokoknya dunia ini cukup taruh di tangan. Maknane ora emanan ngono lho Bu, nggih. Nggih. Jadikan akhirat di hati, jangan masukkan dunia ke hati. Kalau dunia dimasukkan ke hati, berapapun kurang. Dan kalau dunia dimasukkan ke hati, jadinya hubbud dunya,
Cinta dunia yang itu adalah ra'su kulli khati'atin, pangkal dari semua kejahatan. Cinta dunia, bahasa Inggrisnya the kedonyan. Kedonyan ini ora kudu wong sugih. Akeh lho wong melarat ning kedonyan. Ya akeh wong sugih ora kedonyan. Duite akeh, tapi ora eman kok. Ana pesantren dibangun nyoh, ana masjid dibangun nyoh. Kuwi jenenge wong sugih ora kedonyan. Kayak ana bocah-bocah yatim nyoh. SPP-ne ngajine aku sing biayai. Kuwi wong sugih sing ora kedonyan. Enek wong melarat iki kedonyan ki enek. Duwe yo ming kuwi-kuwi tapi medit dit. Wis melarat kedonyan. Kayak petentangan golek duit sampai ora salat, sampai ninggal ibadah perkara donya sing digoleki. Wis melarat, ora gelem salat, iki nyonyor donya akhirat. Nggih, kuwi wong melarat sing kedonyan jenenge. Ya petentangan kerja sampai ninggal salat. Kedonyan kuwi jenenge. Nek sugih duwite akeh ning ora eman, ya ora kedonyan. Paham apa ora to iki? Loh, umumnya sampeyan ngarani wong kedonyan iki wong sugih. Ya pancene akeh wong sugih sing kedonyan ngono ku ya akeh. Sugih nang medit, nang mriki wonten apa mboten? Wong isih urip. RT piro? Tapi maaf, wong ra duwe sing kedonyan niku nggih kathah. Wis maneh pokoke donya ki aja lebokne ning ati. Kalau dunia dilebokno ning ati iku dadine malah sumpek, susah, gelisah. Aku takon dijawab. Jenengan nate susah napa mboten? Esto jujur nate sumpek napa mboten? Nate bingung, nate gegeran, mesti perkara donya. Apane sing mboten? Sing marake wong susah, bingung, galau, stres, sumpek, kuwi mesti perkara donya. Saiki dibuktekno, suami istri harusnya saling cinta, saling sayang, memadu kasih. Betul? Betul? Tapi ada enggak suami istri yang cekcok? Wonten apa mboten suami istri sing tukaran? Mesti perkara donya. Sampai detik ini saya belum pernah mendengar ada suami istri cekcok gegeran gara-gara sholat tahajud. Mesti perkara donya wis sing marake gegeran. Woi. Padha-padha anggota dewan ora rukun. Wonten apa mboten? Mesti perkara donya. Ora mungkin perkara wiridan, perkara khataman Quran, perkara poso Senin Kemis, ya perkara reses, mbok perkara anggaran, mbok perkara apa. Mbok perkara tunjangan, mbok perkara apa. Ya pas kok. Nggih. Yakin wi perkara donya. Mbah perkara rebutan kedudukan, apa ngono kok didadekno ketua komisi. Pantese gak ya aku ketua komisine. Enek sing model ngono ku klambine ireng pokoke. Le. Oi. Yo kadang podo organisasine, podo pengurusnya gegeran, wonten apa mboten? Itu bukan karena beda pendapat, tapi karena beda pendapatan. Anak harusnya menghormati orang tua, memuliakan orang tua, berbakti kepada orang tua, betul? Tapi ada nggak anak yang berani sama orang tuanya? Ada nggak anak yang durhaka sama orang tuanya? Ya Allah kurang banter. Ada nggak anak yang menentang orang tuanya? Ada nggak anak yang gegeran sama orang tuanya? Itu disebut anak apa? Anak wong. Ya anak wong yang durhaka mesti gara-gara donya. Ora enek anak wani wong tuane kok gara-gara kitab kuning, gara-gara tasbih, gara-gara wiritan, ora enek, mesti gara-gara donya, mbok perkara warisan, mbok perkara apa. Muga-muga paham. Sampai aduh waktu niki gak nyukupi sayange. Dan jadikan kematian di pelupuk. Artinya kematian itu dekat, udah di pelupuk mata. Kematian itu dekat, udah di pelupuk mata. Jangan pernah merasa jauh dari kematian. Karena hakikatnya setiap hari kita itu berjalan menuju kematian. Kita semakin jauh meninggalkan dunia,
semakin mendekati kematian. Maka orang cerdas itu adalah orang yang mau mendekati sesuatu yang makin dekat dan menjauhi sesuatu yang makin jauh. Sedangkan orang bodoh, dia malah mendekat ke sesuatu yang makin jauh, dia menjauh dari sesuatu yang makin dekat. Bingung ya biene. Orang cerdas itu dia menjauh dari sesuatu yang makin jauh. Apa? Dunia ini makin jauh ditinggalkan, maka dia sudah belajar meninggalkan dunia, belajar menjauhi dunia, sehingga nanti pada saatnya tiba benar-benar meninggalkan dunia, tidak kaget. Dia mendekat ke sesuatu yang makin dekat. Apa itu? Kematian. Kematian jaraknya makin dekat, usia kita bertambah, umur kita berkurang, berarti jarak dengan kematian semakin dekat. Bukankah sudah banyak peringatan-peringatan dari Allah? Rambutmu dulu hitam, sekarang sudah memutih. Ngaku dewe. Perubahan yang paling drastis itu artinya harus meninggalkan dunia hitam. Wa man nu'ammirhu nunaqqishu fil khalq. Kekuatan dikurangi sama Allah, itu berarti kan tandanya udah makin dekat. Gigimu dulu lengkap, sekarang udah mulai merotoli. Tapi wong-wong do ngeyel, aku ki asline jeh nom, saking aneh kalah untu. Kalah karo sapa untumu, kalah karo sapa? Ki nek untu merotoli ki ya tandane wis parek, pengumuman aja nyalahke bakul sate. Apa satene alot untuku protol. Ini untumu wis kropos. Enek wong ngeyel ngono kuwi ora gelem ngaku nek tuwa. Aku ki jeh nom, seh nom, cuma kalah untu jere. Kalah karo sapa untumu? Duh, awakmu mbiyen kenceng saiki wis mulai bungkuk. Mlakumu mbiyen jejeg saiki wis mulai nyeret. Kuwi peringatan kabeh teko Gusti Allah. Tapi ya do ngeyel, wong wedok-wedok iki kulite mengkeret ya tarik-tarik nganggo senar. Dodo wis nglembreh suntik silikon. Ya ngerti kok. Lambe disuntik ndomble. Untu pageri kawat. Sing ape nyolong untumu ya sapa? Ora terima modele. Wong karepe ra moh tuwa to karepe. Padahal itu peringatan dari Allah iku, peringatan. Hawa karepe ana tenaga wis ora iso. Ngeyel ae. Tuwek ya tuwek. Lha wonge karepe moh ngakoni nek tuwek kok. Ya Allah ya Karim. Wis ora rampung-rampung iki engko. Nah, iki iya rungokno to. Lah pada saatnya nanti kabeh pengen husnul khotimah. Nah, aku matine penak. Sapa kuwi? Wong sing ora kedonyan. Jadi karena dia sudah belajar meninggalkan dunia, sehingga pada saatnya dia disuruh berpisah dengan dunia, wis biasa, sayonara, wis latihan no. Lah wong sing kedonyan iki dhek kan gandulan, moh ninggalno donya. Maka seberat-beratnya kematian, sesakit-sakitnya sakit ketika kematian adalah orang yang hubbud dunia. Kenapa? Karena dia dipaksa untuk meninggalkan dunia yang sangat dia cintai. Dia ini gandulan terus. Malaikat Israel narik rohnya, jabut nyawane. Dia ini gandulan. Beda dengan orang yang ora kedonyan. Wis dicolke kok donyane. Mbok ketika ditarik karo malaikat Israel, set. Ya gampang wis diculke. Cul monggo set. Lah sing cinta dunia kan gandulan. Israel narik ndekne gandulan, alot timulane sampai melet matane mendelik kae. Sesakit-sakitnya sakit yang teramat sakit. Israel narik, dia gandulan. Bahasa Inggrisnya the odot-odotan. Kuwi nazak sing paling lara kuwi. Ngono lho. Muga-muga kabeh husnul khotimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha,
يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة sareng sing ikhlas ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihusnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihusnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihusnil khatimah ya latifu lam yazal ultuf bina fima nazal ya latifu lam yazal ultuf bina fima nazal innak latifun lam tazal ultuf bina wal muslimin ya Allah ya Allah biha ya Allah bihusnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihusnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihusnil ya Allah ridha ya Allah ridha wal afwa anna ma madha ya Allah ridha ya Allah ridha wal afwa anna ma madha mali siwaka man qadha kullal muna kullal maram ya Allah istajib do'ana ya Rabb ya Allah ya Allah bihusnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihusnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihusnil khatimah al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Matur suwun sedaya, insyaallah wancine timbalan Gusti Allah diparingi husnul khatimah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa alladzi an'ama alaina wa hada walladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwana ayyuna ahsanu amala
Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah rabbul malikil a'la wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh nabiyul mustafa. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin nuril huda wa syamsil duha wa badrid duja wa ala alihi wa ashabihi ahli tuqa wan naqa wan naja. Amma ba'du. Ulama anal ajilla wa masyayikhana al-a'izza, para alim ulama, para habaib, para kiai, para bunyai, para sesepuh, bil khusus Beb Alwi bin Nuh Al-Haddad yang tambah keren, tambah ganteng. Beb Alwi niki di setiap tempat macake beda-beda. Jadi kalau di majelis beliau seperti ini, nanti kalau di darat beda lagi. Pernah ketemu saya itu macake macak preman. Masya Allah, moga-moga panjang umur, sehat wa'afiyah, terus diberikan kekuatan zahir batin untuk mengajak umat mencintai Nabi Muhammad sampai dicintai Nabi Muhammad, sampai disyafaati Nabi Muhammad. Ketua PCNU Kabupaten Sragen bersama seluruh pengurus yang hadir, kemudian para sesepuh, bini sepuh, haji sepuh, kasepuhan yang dimuliakan, yang sama-sama kita hormati, kita cintai, kita banggakan, Bapak Haji Sigit Pamungkas SIP MA Bupati Sragen. Mudah-mudahan program-program beliau untuk mensejahterakan dan memajukan Sragen diridhoi Allah Subhanahu wa taala, diberikan kelancaran, kesuksesan dan keberkahan, amin Allahumma. Beliau juga didampingi sang permaisuri, ketua cabang tim penggerak PKK Kabupaten Sragen, hitung-hitung karo pamer bojo. Masya Allah. Seluruh pejabat yang hadir semuanya yang kita hormati, anggota DPRD Kabupaten Sragen yang kita hormati, Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil, Kepala Desa, tokoh-tokoh masyarakat, Mas Imam sekeluarga, Sohibil Hajah yang kita hormati juga, panitia dibantu keamanan dari TNI, Polri, Linmas, sahabat-sahabat Banser, kemudian kadang sedulur dari PSHT, ada santri-santri dari Pagar Nusa, ada dari IKSPI, semuanya yang kita banggakan, hadirin hadirat, mustami'in mustami'at, para jamaah, mohon keikhlasan panjenengan untuk menghadiahkan suratul Fatihah kepada almarhumah Ibu Senen Suwarto khususnya, dan untuk para leluhur, para sesepuh dari keluarga besar Mas Imam semuanya, sekaligus kita mendoakan orang tua kita, mbah-mbah kita, nenek buyut kita, canggah-canggah kita, sak menginggil sedaya, muga-muga amal-amal kesaenane, amal ibadahe dipun tampi dening Gusti Allah, kesalahan lan dosa-dosane di ngapura Gusti Allah. Moga-moga diselametake saking fitnah lan azab kubur, dibebaske saking siksa neraka, digolongke dados ahli swarga. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu, adik-adik sedaya jamaah, kula ceramah niku sampun lumayan dangu. Nggih, kula pun nate diundang di berbagai acara, di berbagai kalangan. Kula paling bingung, paling sedih, paling susah niku nek diundang ceramah, dikengken ngaji ten acara haul, acara peringatan kematian. Kula lek diundang ceramah, disuwun ngaji ten acara syukuran haji ngoten biasa, soalnya kula pun gadah pengalaman haji. Dadi kula saged cerita, haji ku ngene kula saged cerita. Kula diundang ceramah, disuwun ngaji ten acara syukuran umroh, nggih biasa. Kula pun nate umroh, dadi wonten pengalaman kula saged cerita.
Kula diundang ceramah, disuwun ngaji ten acara haflah akhir sanah ten sekolahan-sekolahan ten lembaga-lembaga pendidikan. Kula nggih nate sekolah. Sithik kathah kula nggih enten pengalaman ten bidang pendidikan. Dadi kula saged cerita. Kula lek diundang ceramah, disuwun ngaji ten acara walimatul khitan. Alhamdulillah kula nggih sampun sunat. Ya, walaupun trauma mboten wantun baleni melih. Tapi kan wonten pengalaman. Dadi kula saged cerita. Diundang ceramah, disuwun ngaji ten acara walimatul nikah, walimatul arus, kula nggih pun nikah, kula pun berkeluarga, dadi nggak ada pengalaman, kula saged cerita. Tapi lek diundang ceramah, disuwun ngaji ten acara haul, jujur kula dereng nggak ada pengalaman mati. Mangkane kula susah. Apa maneh sing diadepi iki wonge pinter-pinter. Kados masyarakat pojok mriki rak terkenal wonge pinter-pinter. Maksudnya pinter bantah karo pinter gawe alasan. Lha mangke nek kula aturi mati kuwi ngene ya, engko nek matine apik ngene, nek matine elek ngene, engko terus no alam kubur kuwi ngene. Kono akhirat iki prosese ngene. Wong pojok mesti komen, "Alah kaya tau wae." Mangkane kula namung ngemotaken. Niki pertama paring informasi, mbok bilih sederek-sederek kula warga pojok niki dereng kepireng, kula aturi kabar wong pojok niki sedaya badhe diguakno kuburan. Lho gelem ra gelem kula sampean niki badhe dipindah ten alam kubur. Sampun siap napa dereng? Nah, sing jawab dereng iki ketoke didhisikne. Lah modale sing paling pokok nggih iman. Kula sampeyan lahir ten donya niki nggawa janji iman. Benjang wangsul ngersane Allah ditagih iman. Mula tugase urip niki nglakoni iman. Allahumma sholli ala Muhammad. Iman itu pondasi utama kehidupan. Jadi umpama urip iki bangunan, iman niku pondasine. Lah bangunan niku dadine pripun? Sangat ditentukan oleh pondasinya. Kalau pondasinya kuat, bangunannya hebat. Kalau pondasinya lemah, bangunannya goyah. Kalau pondasinya gembos, bangunannya keropos. Kalau pondasinya miring, bangunannya ngguling. Kalau pondasinya gembuk, bangunannya ambruk. Lho, gathuk-gathuk kayak ngene iki angel, ora gampang. Mulane yo larang. Lah menungso ki uripe piye gumantung imane. Kalau imannya kuat, hidupnya hebat. Kalau imannya lemah, hidupnya goyah. Kalau imannya loyo, uripe nglokro. Lah nek imane mengsle, uripe mencla-mencle. Nek imane meluntir, uripe kentir. Maka orang yang paling hebat itu orang yang imannya kuat. Satu, iman itu berarti berharap hanya kepada Allah, namung jagake Gusti Allah. Mboten jagake sinten-sinten sak liyane Allah, mboten jagake napa mawon liyane Gusti Allah. Bapak Ibu, kalau berharapnya kepada Allah, urusan apapun mesti beres. Sebab Allah Maha Kuasa, Allah Maha Kaya, Allah Maha segalanya, Allah Maha sempurna. Tapi kalau berharap kepada selain Allah, apapun itu, siapapun itu, hasilnya sia-sia dan endingnya kecewa. Karena selain Allah nggak punya apa-apa, selain Allah nggak bisa apa-apa. Termasuk berharap kepada manusia, siap-siap kecewa. Sampean berharap diapiki karo wong, siap-siap kecewa sampean.
Wong iki lho kadang diapii bola-bali, balese malah elek. Wonten napa mboten? Diapii bolak-balik lho balese elek. Wonten napa mboten? Wonten. Ki saiki wonge pas kipas-kipas wonge. Langsung diselehne kipase. Loh, berharap kepada manusia itu siap-siap kecewa. Guru mulang murite niku guru lak maringi ilmu ten murite to nggih napa nggih? Lah kok guru berharap dibales karo murite, diparingi ilmu karo murite, mesti kecewa. Orang ngira murite iso bales. Wong tua nyekolahke anak, nguliahke anak, leng ngragati sampai ratusan juta. Lah kok berharap dibalekke karo anake? Mesti kecewa, ora mungkin anak balekke. Nggih napa mboten? Yo, kaya kula ngeten iki lho, nyeramai panjenengan. Kok kula berharap dibales karo jenengan, jenengan nyeramai kula. Ora mungkin. Pak Bupati maringi bantuan ten gene warga miskin misale, terus berharap balesan teko wargane. Ora mungkin nganti tekan gepeng ilir. Makanya kalau berharap kepada manusia lebih banyak kecewanya daripada puasnya. Berharap kepada manusia seringkali bertepuk sebelah, air susu dibalas dengan air, ditulung malah dikeiatin rogoh. Kau yang mulai, kau yang berjanji, kau yang ya nasib, ya nasib. Atasan yang dihormati kadang menzolimi, mengeksploitasi. Bawahan yang disayangi kadang mengkhianati, berani demonstrasi. Hati-hati Pak Bupati. Punya bawahan ini disayangi sama Pak Bupati, lu kadang bawahannya malah mengkhianati kok. Punya pembantu diwelasi, digateni, kadang malah berani nyaingi ngerebut suami. Duwe tonggo diapii, kadang balesane malah nglarakno. Disumbang bola bali, dibuwi bola bali, balik emong ping 1. Ono ku nek utang duit ngomongnya apik, bosone tarik-tarik, bareng wayahe nyaur ditagih ndelik, diparani malah pendelak-pendelik, matane pelirak-pelirik, tangane malang kerik karo ngetokno kirik. Maka ibu sebagai istri jangan terlalu berharap kepada suami, jelei wong lanang ya Pak. Bapak sebagai istri jangan terlalu berharap, bapak sebagai suami maaf, sampai keliru aku, jangan terlalu berharap kepada istri Pak, sakit hati. Lho nggih, lho saya pernah ngalami. Loh, saya tuh pengen dipuji sama istri, karepku pengen dilem malah kena satem. Kan pulang pengajian. Nah, yo mbuh pas niku karo panitia kok yo ora digawani berkat ngono lho. Kan biasanya aku lek mulai ngaji mesti nggawa berkat. Lah kuwi kok yo pas ra digawani, arep buka lawang kan yo ora penak nek ora nggo berkat. Mulane kok gawani Mas Imam. Lah mergo Bu, suami itu selalu pengen membahagiakan istri. Nggih Pak Bupati nggih? Asli. Pulang ke rumah kalau nggak bawa oleh-oleh, nggak bawa buah tangan itu nggak enak. Kula niki kulinane lek mulih kan mesti maringi hadiah ten bojo. Aku tiru Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kalau pulang mesti bawa hadiah untuk istri. Aku ya pengene ngono. Lah pas kuwi orang nggawa berkat kan ora penak to. Tak tukoke duren. Karepku ki ya mendah senenge nggo tekan omah dipangan bareng ngono. Sing siji biasa, siji rada larang. Karepku rak ngono to. Bareng tekan omah takokke regane kok Bu. Ngene iki regane pira? Wis ora usah takon rego, ayo dibuka nanti pangan bareng. Pengen ngerti regane. Bareng tak sudoke kan rada larang to. Wong lanang ra iso ngenyang. Duit semono kok ditukokke duren, itu kok kewuyah kanggo setengah tahun. Jajal. Aku kan berharap dipuji. Ternyata kalau berharap kepada manusia siap-siap kecewa. Bola bali aku ngalami ngono kuwi.
Tahu aku arep budal pengajian nggih, gek wetengku ngelih, kerucuk luwe lesu kuwi lho. Nah aku ya ditawani, gak dahar sik, wis gak engko mangan nggone panitia. Bareng tekan nggon ora dikeki mangan. Mulane aku ngene iki mbok ngaji bareng karo bupati, aku nggak terlalu berharap ditambahi sangu, nggak terlalu berharap. Daripada sakit hati ngono lho. Mosok bupati ayo wis peka. Lho kuwi nek berharap kepada manusia, mulane kula sampean ki jangan terlalu berharap kepada manusia. Berharap niku dateng Gusti. Lho nek wong mukmin ni ngono, berharap hanya kepada Allah. 2, iman itu berarti bersandar hanya kepada Allah. Sendenane dateng Gusti Allah. Mulane kuat selamanya karena Allah Maha Kuat, Allah Maha Gagah, Allah Maha Perkasa, Allah Maha Sempurna. Siapa yang bersandarnya kepada Allah, dia akan kuat selamanya. Kalau bersandar kepada selain Allah, siap-siap jatuh. Karena selain Allah bisa rusak, selain Allah bisa hancur, selain Allah pasti binasa. Saya duduknya enak, nyaman sekarang. Kenapa? Karena saya bersandar pada kursi. Nah iya, saya bersandar pada kursi, enak, nyaman saya duduk. Tapi ingat, kursi yang saya sandari ini bisa rusak, kursi yang saya sandari ini bisa binasa, bisa hilang. Misalnya kursi iki dijukuk karo mburiku iki, sandaran saya hilang dan pasti saya jatuh, bahasa Inggrisnya denggeblak. Kenapa? Karena saya bersandar kepada sesuatu yang bisa rusak, saya bersandar kepada sesuatu yang bisa hilang. Kalau saya bersandarnya kepada Allah, Allah nggak bakal rusak, Allah nggak bakal hilang, Allah selalu ada, Allah selalu kuat. Paham? Paham? Ada orang yang mengandalkan kekayaan, berarti dia bersandar kepada harta. Ya selama dia masih kaya, hartanya masih ada, gagah, gaya. Begitu kekayaannya habis, donya nentek, ngeblak. Mulane akeh to mantan wong sugih ngono kae. Ngesakne lek mantan wong melarat ya mending, paling kaget ngono. Asale melarat dadi sugih kaget, bareng asale sugih dadi melarat. Langsung ngene. Ngene. Lah salahnya sendiri, dia bersandar kepada sesuatu yang bisa rusak, bisa binasa. Maaf, mulane sing sugih-sugih aja kathik sombong. Ngapunten. Kadang ya Allah, sugih sithik ngono sombonge, duwe gelang papat e mlaku tangane lembeyane didawak-dawakne krimping. Nek wonge rada lemu wonge. Tasih apike pamer-pamer kene mlaku jentit bareng tek donyamu ngeblak. Ada orang bersandar kepada jabatan, pangkat, kedudukan. Ya kalau masih punya pangkat, ya kalau masih punya jabatan, ya kalau masih punya kedudukan, gaya, gagah, begitu purna, jabatannya habis, pangkatnya selesai, jatuh, ngeblak. Apa maneh power syndrome. Mulane sing ndek pangkat-pangkat ra usah sombong. Kadang pangkat sithik mlaku ndegek. Kesenggol sithik nesu-nesu ngamuk-ngamuk. Jangan macam-macam sama saya. Saudara nggak tahu siapa saya. Loh lali awake dhewe. Padahal pangkate opo? Wakil RT. Dadi wakil RT kok melete. Ibu misalnya bersandar pada suami. Bojone polisi, gagah, bayarannya akeh, duitnya akeh. Ibu gaya, ibu iso handle. Selama bojomu saya urip, bojomu mati, ngeblak. Sapa ngomong rabi meneh?
Ya wes rabi meneh untuk bojo polisi meneh, tambah dhuwur pangkate, tambah gede bayarane, tambah akeh duwite. Ya iso endel meneh sampean, bojomu mati meneh, geblak meneh. Nah, rabi meneh ya wes untuk polisi meneh, tambah dhuwur pangkate, tambah sugih, gaya sampean iso kentir, iso endel, bojomu mati meneh, geblak meneh. Rabi meneh apane wis nyenyek ra payu. Rupane yo mek ngono ae kok. Gayane rabi meneh. Lha kowe ngandalne ayumu, ya sik enom. Iso jentat-jentit celemar-celemer pencap-pencep. Entek ayumu. Ya kaya mburi kae kok. Ndower kabeh kae. Biyen kae kowe. Sik enom, ondredile kenceng kae, esemane neratapno jantung. Wong lanang diesem iki jantunge duk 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 duk. Lirikane medhotno kolor. Wong lanang dilirik sret ndudul kon jero del kolore pedhot. Tuwek ngedep kaca nyawang ayang-ayangmu dhewe mlayu-mlayu wedi. Ngono. Wis kendho kabeh kok. Biyen dodone mentek-mentek, saiki ya karek tengere tok. Dinggone BH ya anjlok. BH-ne dikencengi tambah brosot ngono. Apa sing mbok andalno? Ngapunten iki ben ora ngantuk iki. Wong niku nek iman uripe mesti tentrem, ayem. Kenapa? Orang beriman itu sadar penuh, yakin seyakin-yakinnya bahwa semuanya atas kuasa Allah, semuanya milik Allah, sedaya kagungane Gusti. Dadi wong iman niku ora rumangsa duwe apa-apa. Mergo wong iman wis sadar nek sedaya kagungane Gusti. Mulane uripe ayem tentrem. Kok iso ayem tentrem? Ngeten para rawuh. Di antara sebabe wong susah niku mergo rumangsa kelangan. Mbuh kelangan keluarga, kelangan duit, kelangan harta, kelangan donya, kelangan kedudukan, kelangan jabatan, kelangan kesempatan. Wis sing marake wong susah. Lha kene napa kok rumangsa kelangan? Mergo rumangsa duwe. Lah nek wong sing iman iki ora rumangsa duwe, wong kabeh wae Gusti Allah. Ndekne ya ora tau rumangsa kelangan. Kelangan apa orang dia merasa tidak gablek apa-apa? Paham ora to? Mulane sering diaturno urip paling tentremi uripe tukang parkir. Delok to tukang parkir kae dikirimi mobil sak pirang-pirang kae, mereke apik-apik, mobile larang-larang. Biasa ya ora katik bangga, ora katik sombong. Paling ya mau ditata. Mobil dijukuk sampai resik, ya ora sedih. Jukuk-jukukan. Lah iya mergo tukang parkir iki ora rumangsa melok duwe, cuma rumangsa dititipi kok sombong. Ya ora pantes ora melok duwe. Anak, keluarga, donya, dhuwit, pangkat titipan kabeh. Ora pantes disombongno. Muga-muga paham. Maka orang yang beriman kuat, hidupnya paling hebat karena dia mampu mengolah dan memproses hidup di dunia yang hanya sesaat untuk kepentingan dan kebahagiaan hidup di akhirat yang abadi selamanya. Hidup bukan sekedar hidup, hidup bukan asal hidup, tapi hidup benar-benar hanya untuk Allah yang maha hidup. Hidup bukan untuk mati, tapi mati itu yang untuk hidup. Karena mati bukan akhir dari cerita hidup, justru mati adalah awal dari hidup yang sebenar-benarnya hidup. Iki nek gak tak terangke ora paham. Soalnya wong kene iki terkenal ayu-ayu tapi Oke, dengerin sayang, tak terangkan ringkes-ringkes saya. Ringkes-ringkes. Nek kesuwen nek kurang ya ngundang maneh Mas Imam. Ngundang maneh. Orang yang imannya kuat, hidupnya paling hebat.
karena dia mampu mengolah dan memproses hidup di dunia yang hanya sesaat untuk kepentingan dan kebahagiaan hidup di akhirat yang abadi selamanya. Bukankah hidup di dunia ini hanya sesaat, betul? Mboten suwe kok. Wong tua biyen leh ndawuhi mengkaya mampir. Cobi to jenengan eling-eling. Jumat wingi niku lho nembe kapan? Lah niki wau kok ampun Jumat meleh. Lah kula niku emut kula kepanggih kalih Pak Haji Sigit Pamungkas niki nembe kapan to? Lah kok moro-moro wis dadi bupati 9 wulan. Padahal kula eling kula niku nembe kapan to kepanggih? Urip niki cepet banget. Lha niki ya Allah ya Karim. Minggu wingi niku nembe kapan? Niki sedina meneh wis minggu. Mula sampean rewangi mlebu metu omah ngerti-ngerti kok wis duwe putu. Lho, nggih napa mboten? Mboten dangu nang donya niki ora suwe. Mulane urip nang donya, hidup di dunia yang hanya sesaat ini diolah, diproses untuk kepentingan dan kebahagiaan hidup di akhirat yang abadi selamanya. Caranya mengoptimalkan hidup ini sebaik-baiknya dengan membekali diri beramal soleh sebanyak-banyaknya. Itu bekal yang akan kita bawa untuk menjalani hidup yang abadi selamanya. Maka orang beriman itu tidak silau dengan mewahnya dunia, gak mudah tertipu dengan kemewahan dan kenikmatan dunia yang hanya sesaat. Bahasane Al-Quran, mata'ul ghurur, kesenangan sing ngapusi, nikmat yang menipu. Itu nikmat dunia. Kok menipu? Ya karena nikmatnya hanya di permulaan saja. Halo? Kalau memang benar-benar nikmat, itu nikmat seterusnya, malah makin lama makin nikmat. Itu nikmat hakiki, nikmat sejati. Coba carikan di dunia ini, apa ada kenikmatan sejati di dunia ini? Nikmat yang seterusnya nggak ada. Nikmat sejati, nikmat hakiki, nikmat seterusnya itu ya nikmat di surga. Tambah suwe, tambah nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat. Bapak Ibu sampean titeni ya, mbok menawa benjang sampean kok sida ning swarga, menawa sida. Sida apa ora? Lah ten mriku niku benjing, nikmate niku nikmat sejati, nikmat terus menerus nggak ada hentinya. Tambah nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat. Dahar dan swarga niku tambah mburi, tambah nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat. Jadi sendokan ke-10 karo sendokan pertama enak, sendokan ke-10. Sendokan ke-100 lebih nikmat lagi. Lek ten donya lah enak kawitane tok. Ya sendokan pertama tok kuwi nikmat. Terus ke sendokan ping 50. Mbok paham mbok orang ini. Halo? Donya ki ngoten niku. Ngombe ten donya enak ya sak seruputan tok kuwi. Terus ke swidak seruputan kembung sampean. Lah nikmat sejati niku benjing ten akhirat, teng swarga niku ngombe tambah seger, tambah seger, tambah seger, tambah nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat. Mangan yang ngono tambah nikmat, tambah nikmat, tambah lezat, tambah lezat, tambah nikmat, tambah lezat, tambah nikmat. Aku tau nerangke ngene iki ana sing takon, "Lho terus ngisinge piye?" Kok mbahas ngisinge? Bapak Ibu, ten swarga niku mboten wonten acara ngising. Wis prei. Lah mangan terus, ngombe terus niku mangke metu dadi keringet, ambune wangi. Niku nikmat sejati. Ya kumpul bojo nang donya yo penak kawitane tok kuwi, ser klimpruk wis kuat sampean terus ser protol dengkulmu. Niku benjing ten swarga. Mulane wong niku nek imane kuat gak gampang kapusan karo kesenengan dunya. Allahumma sholli ala Muhammad. Hidup bukan sekedar hidup. Hidup bukan asal hidup. Urip ya aja syukur urip, urip ya aja angger urip. Nah urip kok mek syukur urip, urip kok mek angger urip, kuwi berarti urip-uripan. Ya nilaine padha karo gegermetan to nek syukur urip angger urip. Hidup jangan hanya asal hidup.
Hidup bukan sekedar hidup, tapi hidup benar-benar hanya untuk Allah yang maha hidup. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Ini namanya hidup bukan asal hidup. Hidup bukan sekedar hidup, tapi hidup benar-benar hanya untuk Allah yang maha hidup. Halo? Ibu-ibu sampean kok menengi perkara ngrungokke aku apa tenggengen nyawang aku? Diteruske mboten? Hidup bukan untuk mati, tapi mati itu yang untuk hidup. Mesti bingung sampean? Bingung soalnya wong kene iki ayu-ayu tapi mangkane rungokno sayang. Tak baleni. Hidup bukan untuk mati, justru mati itu yang untuk, karena mati bukan akhir dari cerita hidup, justru mati itu awal dari hidup yang benar-benar hidup. Tak baleni meneh, hidup bukan untuk mati, karena sesungguhnya mati itu enggak ada. Yang ada tetap hidup, cuma pindah alam. Disebut mati dari alam dunia, itu pindah hidup di alam kubur. Maka hidup bukan untuk mati, wong mati itu enggak ada kok. Justru mati itu untuk hidup, karena mati bukan akhir dari cerita hidup. Dikira kalau sudah mati dari dunia ini, hidup enggak ada terusannya. Ya enggak lah. Ayo sampean melu jawab, ya enggak lah, ngono tak baleni. Dikira kalau sudah mati hidupnya selesai. Dipikir begitu meninggal dunia terus hidup nggak ada terusannya. Handele. Mati dari dunia ini adalah awal dari hidup yang benar-benar hidup, menuju hidup yang selamanya. Makanya jangan takut mati. Ayo kabeh melu nyaut mati, sing ora melu nyaut ketoke mati dhisik. Jangan takut mati. Jangan cari mati. Sing banter sayang, baleni. Jangan takut mati. Jangan cari mati. Jangan lupakan mati. Selalu ingat mati. Selalu siap mati. Dan selalu rindu. Kok wedi toh? Mati. Loh, kematian itu kalau dirindukan akan terasa indah. Kenapa? Karena kematian adalah pintu perjumpaan dengan sang kekasih sejati. Dalan liqa'i rabbih, perjumpaan dengan sang kekasih sejati Allah Subhanahu wa ta'ala. Bapak Ibu, mati itu berjumpa dengan Allah, kekasih sejati, kekasih yang paling setia. Nggak ada yang setia seperti Allah. Ning donya iki le, sing sampeyan anggap konco paling setia sapa? Kesetiaannya hanya sementara. Kalau Allah setia selamanya, sama nangen-nangen toh. Sak setia-setiane wong sing ngancani sampeyan ten donya niki itu hanya sementara. Sopo sing paling parek nyang sampeyan? Bojo to? Kaya-kaya pemane sik manten anyar kae, berjanji seia sekata, sehati sejiwa, sehidup semati, sevisi semisi. Aku tahu apa yang ada di hatimu, engkau pun tahu apa yang ada di hatiku, sehingga aku tahu apa yang kau mau, engkau pun tahu apa yang ku mau. Andai kau jadi bunga, aku jadi kumbangnya. Andai kau jadi daun, aku jadi tangkainya. Andai kau jadi langit, aku jadi bintangnya. Andai kau jadi samudera, aku jadi ombaknya. Andai kau jadi api, aku jadi asapnya. Andai kau jadi bantal, aku jadi ilernya. Bucuy koyo-koyo. Padahal bucu sampean iki belum ngancani sampean. Belum tunggu karo sampean, belum tunggu sisi sampean, belum ngomong-ngomongan karo sampean.
bojo sampean arep karo sampean, bojo sampean doyan karo sampean, kuwi mergo sampean sik urip. Lho ternyata kesetiaannya ya sementara selama sampean sik urip. Begitu sampean mati, bojo sampean wis gak gelem ngancani sampean, bojo sampean wis ora arep karo sampean, bojo sampean wis ora doyan karo sampean. Malah kadang-kadang bojo sik urip lho wis mulai ora patek doyan. Ana wong lanang lungguh jejer bojone dhewe ora betah. Kudu ngalih. Tapi nek lungguh jejer rondo iso tumak ninah. Nang khusyuk. Ana ki wonge kalungan keplek panitia. Anak sampean Bu, wis sing sampean bela-belani ra karo-karuan dibandani diragati. Anak sampean iki gelem ngancani sampean, gelem lungguh jejer sampean, gelem ngobrol karo sampean ya mergo sampean sik urip. Sampean mati anak sampean ya wis emoh ngancani sampean. Nggih napa mboten? Wis to sak akrab-akrabe wong mbok dulur sampean, keluarga sampean iki gelem ngancani sampean ya mergo sampean sik urip. Sampean mati wis ora ana sing gelem ngancani sampean. Satu-satunya yang siap ngancani sampean selamanya Allah. Tapi ana syarate, sampean kudu ahli zikir. Mulane Allah le janji ana jali suman zakaroni. Aku selalu ndampingi, selalu ngancani wong sing zikir nyang aku. Ngono Bu. Ya Allah. Diulang, makanya jangan takut. Kurang banter, jangan takut. Karena setakut apapun kalau ajalnya tiba ya pasti. Mulane aja wedi. Tiwas wedi nek wis wayahe ya tetep. Ana wong urip kok wedi mati, padha karo wong mangan wedi ngising. Wayah ngising yo ngising ngono ae. Wayah mati yo mati. Pokoke nek gelem urip kudu gelem. Padha karo gelem mangan kudu gelem. Ayo to sing banter nang jawab ora usah isin baleni. Gelem urip kudu gelem. Padha karo gelem mangan ya kudu gelem. Siap urip kudu siap. Padha karo siap mangan kudu siap. Sanggup urip kudu sanggup. Padha karo sanggup mangan kudu sanggup. Ayo ngising bareng. Lah kenapa harus takut mati? Woi. Ra usah wedi, mati kuwi gampang. Saking gampange bocah umur 2 tahun, 3 tahun iso mati apa maneh bocah umur 27. Mulane sampai saiki mboten enten sekolah jurusan kematian. Napa ten mriki wonten kursus kematian? Gampang. Wong niku nek wis wayahe mati ora nganggo diapa-apake, mati. Tapi nek urung wayahe mati ya mbok diapa-apake ya ora mati. Urung wayahe. Ana maling kecekel wong desa gepuki sampai gepeng. Ya ora mati wong urung wayahe. Nek wis wayahe ora usah diapa-apake ya. Halo? Nah nek urung wayahe diapa-apake ya ora mati. Ana wong kuwi bosen urip Bu. Perkara mikir anak ora kenek dituturi, mikir utang ra iso nyauri, mikir bojo gatelno ati. Wis mati karowan. Dhek iku niate kendhat Bu. Gelek tampar sing gedhe sing dawa mben lega kae. Menek wit sing dhuwur kae, cancang ning wit ning pange wit iki singsetno gulune. Set. Saking kebelete, ya arep mencolot kae maca bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun kendhat krana ngilangake hukume kados cilik. Le mencolot iki geyetne gedabok ora mati lho wong tampare kedawan. Ya mau gegere sing kedengkek ngono ae. Mergo urung wayahe. Mati itu a mysterious problem. Kepastian yang misterius, pasti terjadinya, tapi kita tidak tahu kapan kejadiannya. Halo? Dan mati itu tidak ditentukan oleh takut dan berani.
Bukan berarti yang pemberani mati duluan, yang penakut mati belakangan. Mboten. Cobi to, wong sing kendel karo wong sing wedi kae matine dhisik pundi? Ya Allah, ra nyauti. Kadang sing kendel maju perang kae ora mati-mati kok. Lah sing wedi ngungsi malah mati dhisik kebom. Ana wong tuwa leh ngomongi putrane, "Nak aja dadi tentara, Nak. Ibu kuwatir kowe engko nak dadi tentara maju perang kowe mati dhisik, Nak." Lho sing dadi tentara kae umure awet sampai sepuh ngono. Lah sing ning omah dadi wong tani kae no sawah ya mati kesetrum. Nak aja dadi pilot ya, Nak. Ibu wedi kowe engko nek maburke pesawat kae pesawate ceblok kowe mati. Sing dadi pilot sampai sepuh ya kathah. Lah sing ning omah kelon karo bojone nondur ramben mati kedengkek. Lek cobi aku takon dijawab. Ibu, wong sing sehat karo sing sakit-sakiten matine dhisik pundi? Kadang sing lara-laranen lho ra mati-mati. Sing nunggoni sampai pegelen. Ya Allah, menawi badhe dipundhut dadi gampelaken dipundhut Gusti. Sing sehat moro-moro mati dadak. Wonten napa mboten? Ana. Iki saiki sing ora ngrungokke ceramahku iki ketoke ape mati dadak iki wonge. Cobi dijawab sayang. Wong nom karo wong tuwa matine dhisik pundi? Ora mesti. Temriki wonten mboten putu mati ndhisiki simbahe. Lah iya. Sing banterlen jawab, kapan ora banter tak tinggal mulih. Wong melarat karo wong sugih matine dhisik endi? Sing jawabe jelas melarat kuwi. Iki jawabane wong dendam. Pisan kas ibu-ibu, khusus bapak-bapak ra usah melu-melu jawab. Sing banter Bu, wong wedok karo wong lanang matine dhisik endi Bu? Pak disengkakne Pak sampean Pak. Ketoke duwe serep kuwi ketoke. Ngono modele. Lah iya, ngopo wedi? Sing wedi niku kula sampean sok mati iki pas napa? Lah niku sing perlu diprihatinke. Nanti kita mati itu pas ngapain? Wis sing perlu wedi kula sampean. Sok kula sampean mati iki pas nglakoni apa? Soale wong mati iki mek loro pilihane. Nek orang nglakoni apik ya nglakoni elek. Nggih meng loro niku pilihane. Mati kuwi yen ora pas apik ya pas elek. Ana wong mati pas apik ya kuwi sing diarani husnul khotimah. Bagus pungkasane. Ana wong mati niku pas elek ya kuwi sing diarani elek pungkasane, suul khotimah. Naudzubillah min. Lah kula sampean kan ra ngerti. Sok matine pas apa? Mulane nek arep nglakoni elek dikongkon mikir. Engko pas gek pas awak dhewe nglakoni elek nang mati supaya ora sida. Lho, kan ora ngerti to. Kula sampean lek duwe karep pengen elek, duwe kerentek pengen elek, kuwi dikongkon angen-angen. Engko nang pas nglakoni elek